Nenejing Prawu kakung Sumara Putri ingkang kehormatan mugi lumantar para kadang campur sari bintang samudra padha sabet kalpipur wonten ing dalemipun Bapak Kusno Ibu Wiji wonten ing kalenggahan dalem menika. Nenejing kala wau wonten pamundutan saking panjenenganipun Bapak Wawan nggih anggota DPRD luar biasa kaya jek awet ganteng ae ya. Muga-muga panjenenganipun Bapak Wawan pikantuk rahmating Gusti, kesehatan, keselamatan, mugi gampil anggenipun pados sandang kelawan pangan. Nenejih ingkang sajipun kepareng jengkar saking sasana penenggan tindak lumaksana wonten ing sasana budaya mak reg-reg dene ra lumaksana la punika candraning kesepening ayu Nimas Rara Biara kok kok Amit salam alimantafi mugi tinebena ing iladune miang tulak sare mugi tinebena saking siku denane Gusti Waraka bintang samudra kok yo le la ayo ger hey ha Bukan aku kon leboni. Berarti awakmu kadak merake. Oke. Aku sing nyunggi. Zo. Arep nyunggi wis gebres ae. Kaget tok kok sekadung siap kok iso. Kinyang wis itu. Kinyang apa to kowe? Ayo. Cek batera kok iso. Ayo Reng. Ayo. Kok buntu Mas? Mbak. Lah aku sing mbok seruduk lho bentik to piye kowe? Kleru. Aku ning kene lho. Gak ora ana upama awakku dadi kadak merek aku sing nyunggi modar. Biasane aku lho seneng karo jenengan to. Mulai ket awal sampai tibone aku kok joget. Ya piye iki nek aku gak tenanan dipotong kaya. Wong ngono lho jere wis gak bayaran. Ya karek kabeh iki ora bayaran sampean dari sampean iki. Ora apa-apa aku ora bayaran ra masalah. Jere mergo wis dienggo tuku. Wis iki tuku anu blower. Anjen niki katuran wilujeng jalu nggih niki kagem Bapak Ibu sapa sing digawe jenenge? Pak Kusno, Ibu. Pak Kusno kalian Ibu. Pak Kus sing nang pundi nggih? Mboten purun digedhok nggih. Pak Kusno. Minggah nggih Pak nggih. Pak Kus sama Ibu Kus ayo Bu. Pripun pergi tebih mboten ketingal keng mriki. Pak Kusno gimana? Kersa minggah nggih. Lah kersa munggah mriki biasane ngoten monggo. Monggo. Kalau bile kersa ngeten Pak, ngeten. Mas Manten. Nggih, monggo. Niki napa Pak monggo. Bapak ingkang kanggo damel tangane bisa diangkat. Loh, kok ngene Mas? Oh, piye to Pak engko lagak kalong to, Pak? Lah Pak Kusnone pripun? Ready mboten? Mantene wis ngene lho to ya ning dinggon iki nganten munggah ya. Betul sekali. Lah monggo sak menika lho mosok gak kalong belas to Pak. Nah ben ketok nek nanggap. Nah ngono lho. Lah dalah.
Kang Mas Muhammad wiwit temanten kakung sumangga kula aturi sumadya Mas wiwit minggah wonten panggung Mas wiwit Mas wiwit Mas gendang munggah Mas wiwit munggah panggung Mas wiwit munggah panggung Mas wiwit ayo munggah panggung Mas ayo Mas ayo ya kurang ya Mas ayo Mas oh wis teko kene berhasil aku Bapak Kusno ingkang kinurmatan sumangga kederekan ingkang garwa Bapak Kusno berkahi para kanca Pak Kusno Lho ini lho Pak ini Mas Kanten lembake mana wis esuk alah pusat kok awakmu sik kok seneng meneh calon nganten iki kan cek sesuk Mas upama we gandeng ini iki gila ora kok segila kok menghasilkan lo aku gitu ora ngerti to suntik iki wah dawane jepek bayi lah kenapa pas nek lari Mas andeng buta salah terus mumpung kene Mbak ibu non sang mriki Bu kabeh diapit kene sing omah diapit kene ya ayo apet nganten yo ndirene Mas balah amplop buwe gitu iki kok bocah anggere tanom sing awake seger kok cak-cek ora digandengan nduk nek Pak Ikan serasi walaupun sedil endah gak poboren ya Mas ya iki nek tak condro ya Jerat Mojo temanten kakung gagah pideksa ganging sarira ngagem busana ingkang tinata endah asripene ing Pandulu lah puniki to Roko Mas Bagus Muhammad wiwit Hidayat AM Dekep Lonalon Derina Lumaksana Jerat Mojo temanten putri Genyo Lumaksana mekeh jarikmu lukus kesumpahan angel ngono senapi kok temanten kakung yen Cinandara Rekado Bathara Jaya Mangejawantah Jerat Mojo temanten putri kesemaning ayune Mas Diara yen Cinandara Rekado Betari Durga Mangejawantah kuwi apik lho kuwi ya Betari lho kok gurine kelelek wis Mas iki kudarane nganten tenan kok ya iya iso gak apa-apa ora nggawa sediluwe kok ya Mas yo paling 10 menit ya tuku kerupuk jeng oke niki Pak Kusno nyuwun pamulutan apa sesidem seside sapa menisa ora kuwi Mas seside aku yo kleru piye sesidemenan demanan kok oleh ngomong demenani saru nggih wah nah monggo iki mikmu cekeli kowe arep gak gendeng ye nggih pamundutan saking panjenenganipun Bapak Kusno ingkang hamugati Pak Wawan ugi kepareng minggah wonten ing pepanggungan ya aja sepote materaman Sikro Jengkar saking Sasana Panenggana niki panjenenganipun Bapak Wawan anggota DPRD Kabupaten Bojonegoro pamundutan saking panjenenganipun Bapak Kusno ingkang hamugati panjenenganipun Bapak Wawan kepareng
jengkar saking sasana panenggan tindak lumaksana wonten ing sasana budaya hangapit panjenenganipun Bapak Kusno Ibu Wiji Dalah Sirat Mojo temanten kakung Roko Mas Bagus Muhammad Wiwit Hidayat AM Dikep Mat delemek Deniro Lumaksana ingkang kinurmatan nuju panjenenganipun Bapak Wawan jengkar saking sasana panenggan tindak lumaksana wonten ing sasana budaya ya tanso saged tanso malih lo ngoten Pak Wawan Niki request Bapak jenengan kersa nyekar nyanyi. Luweh becik ngono kae nggih. Ya. Tuh. Nggih, aku tak cedak sing nom ya. Sing ngono karo aku wis gak karu-karuan. Wis tahu ya, Pak. Alah, polae. Nggih. Wilujeng dalu niki bandhawu saking Pak Kusno. Pamundutanipun napa Mas Gareng? Sesideman. Sak pinten Mas agenge kagungan jenengan? Wiwit tane handerek sang peke priya bagus kang olah budaya sowan menyang kutha gedhe Haidar ini pisan kene nah iki anakku lanang calon dalang muga-muga dadi dalang tepuk tangan Bapak Ibu saged mboten oh dereng oh joget ya bendara terus kayung selendang kuning kang saking ukir swara kurang pramono ning wasis ngungkrum marang bendara ngono lho tiasulis tya pijer ngincangake alis ayo Cok siap-siap terus tresno sesideman muga-muga gak kliwat galengane Dik Mungkas luwih becik paten nono timbang pepisahan ring biarkan sulistyo tak are wangi samudana marang kula warga karwalan putra lewat kincanging alismu
Dalem. Niki putrane Oh jenengan. nggih niki momongan kula. Jan luar biasa. Niki- Paring asma sinten cangkem? Haidar, Eh? Haidar. Tak kira ngeti aku Haidan ngono Haidar. Nggih, wah Haidar, luar nggih. biasa Pak Jogete. Wah, luar biasa. Nggih niki kalih sing bajeng Kang Gareng niki beda ibu benten bapak. Lho kok sik ta Pak? Ngomong wong liya lho Pak, kata bingung aku. Ya, Niki patutan kalih sing ler dhewe niku. Oh, Kok kono gak nek ndase sing loro ya. nek kula kalih nika gadah yoga setunggal, Pak. Heeh. Ning kula ijolno HP. Piye ora ana ndase kok. Heeh. Saiki genten majeng mriko. Ayo ta. Urip ana kutha gedhe kowe tak kunduti masa isine kowe apa wae najan sesidema bakal keturutan. Ayo le, ya karo diajari Pak D Gareng. Ayo le joget karo Pak D yo. Pacek gulune digawe. Ah. Selalu. Ae. Diet sing diara. Monggo. Luwe becik aten nono timbang penisianan yakan sutesya wangi samudana maraan kula warga kalwalan putra lewat pincange alismu kuasa anyendap rasane hatiku najan musling sir ya aku isin aku ngateni selamu mongko kowe bocah gunung najan bocah gunung kuwasa anjimpo jiwa raga urung kahur matan ambung ruku ngarep tinju isik sak posan nyuwun dangdut napa gonggo minonan mele wah kok sik dilanggam noneh jan ra kaprah tenan piye oh jangan dangdutan ya Kamu nggak mau dangdut, kamu nggak suka ya sama dangdut. Jawabnya sing ngono orang arah gelut sampai nek gede ya. Kan? Lah, yo betul. Urip ana kutha gedhe kowe tak bunduti masa isine kowe apa
Gus. Nggih. Niki kene ndi Kang Gareng? Kowe udut. Nggih niki bintang tamune tasih kathah. Nggih. Niki wau Pak Mantri Jendong pundi Pak Mantri Jendong? Nggih. Pak Mantri teng mriki. Heeh, Pak Mantri Jendong di mana? Niki Mas Garenge pun wonten bagonge nggih kedah wonten. Nggih, niki anu Pak pamundutan temanten kakung Mbah Mantri minggah sisan. Lah. Temu ndi? Niku kalih dodolan obat tok jan Mantri moh rugi tenan. Obat napa, Pak? Nyakep son campur sari sik karo ider obat wong Mantri suntik. Kula nggih adol obat Pak wau. Heeh, batu. Niku batu mo dideno batu mo, batikus, batu ruwek. Napa-napa niku? Batu rek. Alah, awak tak kira apa. Nggih. Monggo Pak Mantri. Mungkas Sinoman, Pak Mantri nek lega teng pundi? Heeh. Pak Jendong. Temu ndi wau? Teng mriki. Sampai ra munggah nih kalau teng sur biru-biru kayak ketok. Ayo cok sepati kagem Pak Mantri yo. Sepati. Ayo sepati. Ayo, ayo, ayo. Kok. Monggo-monggo Kanjeng Rama. Kula aturi jengar saking sasana penenggan tindak lumaksana wonten ing sasana budaya. Hamerkai anggenipun kagungan adat panjenengan Bapak Kusno Ibu Wiji wonten ing kanegahan dalu punika. Panjenengan dalem supados jengar saking sasana panenggan handhampingi panjenenganipun Bapak Kusno sakeluarga calon temanten kakung saha panjenenganipun Bapak Wawan. Dene ra lumaksana tansah caketan saya ngalelo. Lah punika ta candrane panjenenganipun Bapak Mantri. Ya. Niki garenge pun wonten. Niki dabukane nggih Bagong napa? Nggih. Nah, madhep rono no. Pak ngapunten niki isine napa Pak kok gudi bet. Nggih. Nembang dhewe. Nggih Pak Bagong Pak Bagong entekan kleru. Mbah Mantri kedah anu paring asma sinten jenengan? Pak Jendong. Pak Jendong. Ngapunten Pak Wawan niki asline jenenge sinten? Asma asli dateng katepin kok Miftahur Rahman. Menika Gus. Aslinipun Gus Cuk. Nggih. Nama besaripun Gus Jendong. Niki mantri perhutani napa? Oh, niku tukang suntik ya. Oh, tukang suntik. Nggih. Nek mantri alas kula. Sing penuh alasan ngoten ngono lho. Kok iso. Niki monggo Pak Mantri badhe nembang napa? Oh, nggih mboten napa Pak, mboten saged nembang, mboten napa menih saged nyawer beres. Nggih napa? Napa Mbah Mantri? Napa mangga Pak Wawan? Terus sing ikut mawon niki nggih tukang ngetoki Garuda Pancasila. Nggo batu-batan niku dodol neh nggo sik. Heeh, monggo napa kira-kira aku gak iso engko dadi Mbak Diara. Monggo Mas Mantri. Niki kangge napa nggih? Nderek dono swara ketok ya swara rapate apik kelakuan apa neh nggih. Nggih. Pokoke pun nderekaken mawon. Monggo. Heeh. Asline. Heeh. Ayo apa nama? Gue batu rek ngusik nah, gue batu rek terus. Ayo tang, napa niki Dik? Nggih. Sing nyuwun napa? Sing kaya jambu alas. Jambu alas. Heeh. Nyanyi dhewe ya. Aku neh. Ya wis. Ayo jambu alas neh.